Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Legi gangsal Maret 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer manah anyar. Para adiyuswa, kados pundi raos ing manah nalika tasih lari pikantuk pitondel saking tiang sepuh. Tamtu minangka lari kita bingah lan remen sanget awit tiyang sepuh mundhutaken pitondel kangge sekolah dhateng gereja lan papan sanesipun. Ingkang narik kawigatosan, tiyang sepuh paring pepimut amri pitondel dipun reksa kanthi sae. Yeskiel 36 ayat 26 ngendika, "Ingsun bakal maringi ati kang anyar marang sira lan roh kang anyar ana ing sakjroning batinira, sarta ingsun bakal ngedohake saka ing sira atinira kang wangkot, tuwin sira sun paringi ati kang bangun turut." Ayat punika minangka janjinipun Gusti dhateng bangsa Israel. Lumantar Yeskiel, Gusti badhe paring kawilujengan lan mulihaken bangsa Israel. Sedaya punika didi pambudidayanipun Israel, nanging sih rahmatipun Gusti. Senadyan bangsa Israel kaukum tining Gusti, nanging Gusti tetep nresnani. Milanipun Gusti badhe maringaken manah anyar lan roh anyar ing gesangipun bangsa Israel. Gusti Allah boten namung mulihaken kajasmanen nanging ugi karohanen. Gusti ngersakaken bangsa Israel gesang ingkang setya ing kersanipun Gusti, awit Gusti punika setya ing janji. Para adiyuswa, minangka kagunganipun Gusti, kita gesang awit pangapunten, pemulihan lan kaanyaraken dening Gusti. Gusti maringi manah anyar, inggih menika manah ingkang ngener dhateng Gusti, manah ingkang setya ing Gusti. Ing mangsa prapaskah kita kaajak kangge ngraosaken bilih Gusti tansah caket kalian kita. Panjenenganipun nimbali kita amih pratobat wangsul ing Gusti, manah ingkang kita jagi tansah ngener ing Gusti. Imut namung manah anyar kita sinebat para kagunganipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut bilih kawula kedah nggadahi manah anyar, manah ingkang caket raket kalian paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah paring berkah. Mirunggan kalau pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Yohanes Sujenal ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit ing griya sakit Panembahan Senopati Jogja. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Saminto, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho lan Ibu Sumirah. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Ibu Welas Suroso, wilayah setunggal GKJ Magelang, paduka badhe paring kegiatan. Matemah sedherek kawula menika inggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Widi Atmoko ing Bekasi, ingkang wedal sak mangke nembe nandhang gagal ginjal. Kawula pitados menawi paduka saged ginakaken menapa lan sinten kemawon amri Bapak Widi Atmoko putranipun Bapak Timotius Slamet Hati ing Sidoarjo punika inggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Rahyuni wilayah kalih ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit harapan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken sedherek Eva, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo,
Ibu Ediati Sarmo, Bapak Mangku, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Kawula pasrahaken Ibu Rahayu Setyawati ing Semarang. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susni, lan Ibu Iksan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Lari Astana Kusala, wayah buyutipun Ibu Sukarjo ing Jakarta. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyanti. Sedherek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula Setiati ing GKJ Krapyak. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso lan Ibu Arung Puji ing GKJ Banyumanik. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Risdiarto, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kasarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita
renungan padintenan Adi Yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.